wing apik radio balane iblis. Setan demit saken cim sombong, kikir cabul, gelocoh iri keset lan angkara murka. Kowe ana apa, Mas? Ana apa juragane? Ana apa, Mas? Aku Lucifer raja rajane iblis tak kondo marang kowe kabeh. Ayo. Mangkat to sing waspada aja nganti kalah karo malaikat. Aku bakal mimpin barisan ing wadya bala iblis. Lan ana kang dedunung ana kutha Nasaret bawah wewengkon Galilea. Nalika samono ing griyanipun Sang Maria ing tlatah Nasaret, payah esuk nalika janma manungsa isih katrem ing impene, sowang-sowang Maria durung sare.
manekung ing mahning. Nyuwun kanugrahaning Gusti karep benanggone bakal mbangun brayat karo Gus Yusuf tansah binerkahan. Kedadak Sang Maria mirsani kedadian kang aneh-aneh. Cat katon cat ora. Maria nyumurupi ana manungsa ngagem suwi-wi ngekuwung tejane. Lepar, leper, mabur, mubengi panjenengane. Agemane putih memplak, kaya bubar diklantang. Pasuryane mebiar-gebiar nanging ora balerni. Sadurunge Maria bisa ngucap sesawangan mau wis dhisik mesem lan supo pangandikan. Berkah dalem Maria. Bagio siramu kang kinasian Maria, pangeran tansah nganti marang siramu. Aduh, aku meniko sinten Maria. Aku malaikat Gabriel dutaning Allah. Maria, siramu aja wedi awit panjenengan antuk sih kanugrahan pangeran. Menawa jeneng sira bakal ngandhek lan bakar babar putra kakung. Putra kakung pimo asmakno Yesus Maria. Kang Soko Sang Hyang Roh Suci pi mau bakal pinunjul lan bakal kasebut putra ning Allah kang luhur. Mugi sang Tuhan ing pamitining pangeran sedulur dalem kalampah. Thank you.
Ojo maksa marang apa kang dadi krentek ing atiku Adena. Loh, Maria. Ojo pisan-pisan nggoni marang dawuh Gusti kang kowe mangkono. Gek mengko kepriye Maria, Maria? Lah wong kowe kudu pinung kowe kaku lah kok wis garbini gak kepiye? Adena. Gandeng iki wis kersane Gusti Allah. Aku matur yen tak aku sing diku dawuh nggoni dawuhing pangeran Adena. Dene hukum kang sepisan terus kanono Gusti Allah kan bisa kutuwe jiwa Maria, sawangan yang jopo kaya Maria ngopo Adena kaya, yang jopo rame-rame kaya Maria. Pandemi waktu hari patra kukak memang ini
suarane mboten perlu latihan sedaya to. Mboten sanggih.